Jujur, jujur, lek ora jujur, jujur.
bedane gending lancaran karo tembang tayub bedane rumangsaku. Angger nek gending lancaran seleke lek ra 6 ya 5 utawa 1. Mesti suwuke kuwi. Ning nek gending tayub iki seleke lek ra 2 ya 3. Wis nek tak titeni. Dadi pemar nutup kok kira-kira nyelehne 6 ngene ya keblonyok. Apa neh lagu tayub renek note lah kaya wong goblok. Arnirokne kene munggah reni medhun. Lucu tak rasa-rasane. Alah, kaya wong netah bayi ren. Tenan aku nek keterak tayub nu mendhuku ketok. Ning ya wis biyen. Ya sok-sok nek enjuh ya muni. Nggih ta, Bu? Nek ora enjuh ya meneng. Nek sajakane nyang reni ayo nyanyi. Ya tak terokne perkara reni le nyelene 3 aku nyelene 6 ya kono. Jane aku ki lek nyeleh ya kur 1 ae lho. Lah ya kok iso 6 iso. Aku lho sing tak omong. Oh, jenengan to? Nek kowe neh nyelene ya 1. Sing genke ketok. Lah nek perkara ra ketok iki kan ora ketok. Lah niku nggih kirangan mboten semerap. Lah iya ora ketok. Jilbab merah. Wajan panjenengan menyala. Ngersakne napa, Bu? Bokong semok. Padahal wong telu suwe mok kabeh, Bu. Nggih, nuwun sewu kagem para tamu ingkang kinurmatan, mbok bilih Bapak Slamet badhe ngersakaken lelagon ing mriki Bu Mami ugi Bu Reni ugi Bu Esrini tansah nderek. Ingkang pundi? Nika piyantunipun nah nika. Jumeneng menika. Sanes sakidipun madhepipun mengaler napa ke utara ngoten nika. Ageman merah. Nah, betul sekali. Bajunya merah jambu. Niku Bapak Slamet ingkang miji saking Dayaan. Oh, alah mriki ngenten nggih telatan Dayaan. Oh, wonten nggih. Tak kira kur Badekang. Tapi Dayaan ngebel lek mriku kan Dayaan Badikan. Nggih. Kadang lek maca Badukan, padahal tulisane Badikan. Badekang nggih. Ngersakne menapa Pak baju merah? Oh nika suwantene jan iki ora ndelomok nika lho abot. Lah nggih mbok bawa to Pak. Nyandak mik ngoten walah jan ora mumum nika. Ah nggih Pak, ora ketang sak-sak pucung. Pak. Mbok monggo to Pak, mriki sone penake kaya gieger niki. Mbok nggih dibelasi to. Lah niki ibu-ibu ingkang dereng nate kagungan kersa utawi teksih gadah tanggelan kagungan kersa saged nimbali sound system niki enak jembeng dur. Monggo Bapak Slamet napa dimetaramne Bapak Slamet? Monggo ayo Mas. Duruk. Duruk. Yo Pirsan iki ngajeng sindene balita kabeh. Nggih. Sing penting iso gawe marem. Ngoten nggih. Nggih. Ingkang sepisan sowan kula wonten dalem mriki namung derek memuji mugia anggenipun kagungan niat Kang Parwan Purwa Madya Wusana tansah manggiya suka basuki. Ngoten nggih. Allahumma amin. Terus sak teruse niku saged berkah barokah ngoten mawon. Amin. Ya seneng kula lek umpama awor kancane terus ning karawitane ngene iki lek diceluki ngeten iki. Nggih. Kadang napa enten Pak sing mboten anu Panggah mboten enten. Panggah diceluk.
Umpama aku apal ya pangkak sik kok kadang ketok kledang-kledang lah. Wis aja madang ndang rene yo. Tak pengen madiang langsung rene. Dereng to niku mengke niku wau sing apal Mas MC kok dadi ya. Tapi nggih nuwun sewu lho Bu Mami nggih. Pripun? Istrine niku. Lho, lah buke niku kalih kula pelek lho. Kanggo jilbab abang niku. Saestu. Nggih ngatos lho nggih. Aku pas men yo sing tak sapa lho malah buke sih. Nggih. Tenan. Nggih, sak perlu nderek. Ora ketang klungsu-klungsu meludu ngoten nggih, nderek nglelipur para rawuh wonten ing dalem mriki. Sesideman Mas nggih. Sabinten? Wiwitane samoten. Handara sang peke Menika nggih MC suwantene jan. priya bagus kang olah budaya karo ngenteni bojo kula nggih Tasih dangu nggih. sowan menyang kutha gedhe Garwane kang pundi lho, Pak? mengke lek kula balik nututi nggih niku Oh, nggih. Kamangka nek jenengan mengke jumeneng sing nututi buke sing kudu ngireng. niku mbok dhe kula niku Bendera terus kayung-yung selendang kuning kang saking wukir swara kurang permana ning wasis ngungrum marang bendara Dyah Sulestya dijereng ngincangake alis terus sesideman kula tak buka njenengan lajengaken soalé panjenengan lan saestu ning kok lek pomo aku balik engko les nerusne gendingku tembangku mung tak nggih. wis ndang nggih nggih tak tindhi Kula niku nggih ngrantos anggen penyan badhe nindhi. luweh becik patenana timbang pepisahan mring Dyah Kang Sulestya tak rewangi samudana marang kula warga garwa lan putra monggo dipun lajengaken Muslim serius
Apa-apa